Wo, sakliyane Dresanala Durga, sampun kula ripih wong salwangsul duh Bukulun, namung puguh mboten purun. Mila sepisan malih mangsa barang anggen paduka paring welas dhateng ingkang putra pun Dewasrani Pukulun. Kepiye Durga? Abot anggon ulun minangkani panyuwun kita pramoni. Dados paduka saestu boten saged minangkani panyuwun kula. Aja kurang pangapura, ewuh kaya nuruti panyuwunmu Durga. Tobat. Leng-lenging driya mangu mangun kung kanduhan rimang lir lena tanpa kahanin lir lena tanpa kanin yen tam tulusa yen tam tulusa mengko sang dyah utama anakku ngger Dewasrani wis dadi nasibmu wiwit lair nganti gedhe kowe ora tinunggon wong tuamu lanang bapakmu mung doyan nangkane ning moh gupak pulute Dewasrani kowe aja ngaya-wara ngaku anak ratu ning dewa. Mundhak tiwas kisinan dhewe kowe Dewasrani. Bapakmu wis ngemohi karo kowe Dewasrani. Wiwit kowe lair nganti saiki dadi ratu, kowe durung tau ngrusuhi bapakmu. Lagi saiki duwe penjaluk lah kok dianggep abot. Titimbang Dedawa Wirang, alung tak pateni dhewe kowe Dewasrani. Durga mengko dhisik sabar pramoni sabar Durga kula mara leremno dhisik rasamu aja daya-daya banjur tega karo anak ora tega iki gek ngarep apa panjenengan wis ora diakoni lah kok ora ditegake iki gek apa sing ora ngakoni Dewasrani iki sapa lah nyatane ditangisi anak ora gelem nuruti ya ngerti yen kaya ngene biyen aku ora sudi dijak ngalor ngidul tumpake mobil dinepne hotel ya ora sudi jatuh biyen. Wis sabar aja ngundat perkara biyen pelemben roti biyen saiki lah nyatane apa ya nek kelingan biyen ketok apa saiki ketok apa wong lanang ngono kuwi lara atiku wong lanang gelem penake tok bareng wis penak terus ngalih iya Durga iya ulun wis nglenggono babakan iku kabeh mara lungguh kang prayoga ulun bakal budidaya minangkani panyuwunmu Durga. Matur nuwun saderengipun Pukulun prasajan kemawon menawi ngantos batal panyuwun kula menawi paduka mboten nuruti ngrabekke Dewasrani kaliyan Dresanala ya mesti kelakon wadi paduka kula ler pundi-pundi foto kula kaliyan jenengan badhe kula viralaken dhateng pundi-pundi ben wong akeh ben ro ya ben aja Durga aja Ulup Indra wonten dawuh Rama Pukulun mara timbalana
Timbalana sawaning Bathara Brahma kadhawan marak ngarsa ulun. Lho niki ngestakaken dawuh Rama Pukulun. Dewa-dewa sugata marang soreng perang ngundani arom-arom ngundani arom-arom ngendanu ing awiyat ngendanu ing awiyat oh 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 samara pamoreng suksma sinuksmaya winahya ing asepi sinempem kalenging kahalbu saklangkung wanterti nimbalan paduka kula pun Brahma arsa nyadong rumentas sabda jengandika Pukulun Bathara Guru. Kula Brahma kula wonten dawuh aku arep takon marang jeneng kita Brahma nyuwun pirsa babagan menapa duh Rama Pukulun panguwasa tunggal kayangan Suralaya kuwi sapa sing ngasta Brahma panguwasa tunggal ingkang boten wonten tunggalipun nenggih namung jengandika Pukulun Bathara Guru sing wenang nemtokake abang ijone lelakon boten wonten sanes inggih namung paduka Rama Pukulun Bathara Guru yen aku kandha ngalor dewa sanesipun inggih badhe ngaler yen aku kandha ngidul dewa sanesipun tartamtu inggih badhe ngidul Duh Pukulun bagus yen pancen kaya mangkono ulun bakal perintah marang jeneng kita Brahma. Ripalungguhan iki maradhyage jeneng kita Brahma baliya ana kayangan kita swarga dahana. Dina iki uga pegatna katresnane anakmu Dresanala lan Janaka Brahma. Oh. Pukulun. Oh jagat dewa Bathara kados sinamber gelap raos kula Pukulun kenging menapa paduka Pukulun ngendika mbok menawi kula kedah misah katresnane Janaka lawan Dresanala kamangka sak mangke Dresanala sampun ngandhut wujudipun jejabang bayi nyuwun pangapunten awrat anggen kula nglampahi jejibahan punika Duh Pukulun Brahma ing sekawit kita wis ngucap dhewe bakal nindakake apa sing dadi dawuh ulun
Kenang apa kok samengko kita mbadal dawuh ulun. Eling Brama, lati lan pakarti kudu nyawiji. Apa maneh sing paring perintah panguwasa tunggal Kayangan Suralaya. Yen sira mbadal dawuh ulun, apa kira-kira kowe kuat nampa siku denda saka Bathara Guru? Nanging kepripun nasibipun Jabang Bayi sadroning kandhutanipun Dresanala Pukulun ingkang boten weruh intang kimpuling lakon menawi benjang dewasanipun nangletaken tiyang sepahipun. Aja kuwatir, yen Janaka wis ngalih saka Kayangan Swarga Dahana, anakmu Dresanala bakal ulun rabekake marang putra ulun ya kuwi Dewa Srani. Nanging ora susah nganggo nanging. Budhalo dina iki Brama. Mati aku. Dewa nyuwun ngapura Dewa. Dewa Sukata marang soreng prang ngutani arum ngendanu ing awiyat Narada ngepalani ladalah praginjang pak pong buk bolong tinegar wong slere gence buntute acel kater. Adi Guru wonten dawuh Kakang, pripun panjenengan kok ngaten niku pripun? Menawi paduka badhe misah katresnane Janaka lan Dresanala ateges wonten paribasan idu dinilat malih. Janaka lan Dresanala dawuh menika awit saking perintah paduka. Mangka kula sampun mireng pekabaran yen sakmenika Dresanala sampun ngandhut Jabang Bayi. Woh ing katresnan antarane Janaka lan Dresanala. Lah kok sakmenika paduka badhe pisahaken katresnane lan Janaka lan Dresanala niku pripun Adi Guru? Kakang Narada kados pundi? Sedaya pernatan menika kula ingkang damel. Menawi wonten awonipun Kayangan sanes Kakang Narada ingkang dados parantutuan, nanging mesti ulun ingkang tinempuan. Mila sedaya kedah sak takon ulun mboten kenging badal dawuh ulun. Loh iya ning aja ngono ta. Kula ngertos panguwasa tunggal wonten asta paduka. Ning Adi Guru kudu eling. Paduka ndapuk para dewa dados nayaka punika kadawan menapa? Menapa namung kadawan ngamini tumindak paduka ingkang sewenang-wenang menika? Kula kadhapuk dados mantri muka menika kejawi mbantu jejibahan paduka. Kula inggih kadawan ngemutaken bilih paduka menika kesupen. Kinen ngleresaken menawi paduka tumindak lepat. Kakang Narada, Dewa Srani menika putra ulun. Napa kula klentu menawi kula nglabuhi marang anak? Lho, mboten klentu, wong nglabuhi nyang anak kok kleru iki piye to? Lah kenging menapa Kakang Narada nyentulani pikajeng ulun? Kedahipun Kakang Narada emut wonten tetembungan anak polah bapa kepradah. Wong tuwa kena mradahi nyang polahe anak, ning didelok dhisik polahe mau kaya ngapa? Yen polahe anak ngarumke jenenge wong tuwa wajib mradahi. Ning nek polahe anak gawe kucem saged netelke jabatane wong tuwa, ya kudu dielingke to. Ora kok malah diujoke mawon niku mboten Adi Guru. Wis akeh kedadean. Wong tuwa tetel pangkate ilang jabatane merosot derajate banger jenenge mung sabab nglabuhi anak sing ora bener tumindake. Paduka kudu eling. Adi Guru dados ratuning para dewa tumindake kedah adil Adi Guru, kedah adil. Sedaya kedah dipun penggalih. Lekas paduka menika lepat awit badhe misahaken wong jejodhoan mung nuruti karepe anak karo bojo. Bathara Guru ratuning dewa paring dawuh boten kenging wola-wali.
Menawi Kakang Narada mboten sarujuk kalian pikajeng ulun, Kakang Narada saged ninggalaken kayangan. Weh, ladalah iki gek obak apa iki? Kodhomon taplir kinetap duka yayasinipi Jojo bang mawi ngowing wengis kepejot patoning adi Adi Guru hukum wonten alam donya niku wonten sekawan siji hukum adat, loro hukum kodrat, telu hukum negara, papat hukum karma utawi hukum dharma siji hukum adat ana desa nganake syukuran syaratnya kudu mujuti sesaji ingkung kebo kena diseranani tuntut gedang disikili papat diwenehi sungu niku pun muni kebo danyange ya ora kenyeh niku nyang angka setunggal jenenge hukum adat hukum kodrat angka loro srengenge niku panasne kena diseranani gawe payung gawe capil lan sak panunggalane kaping 3 hukum negara niki nggih kena disiasati watone duwe-duwit akeh hukum niku kena dienggak-enggokke nanging sing pungkasan hukum karma utawi hukum dharma niku hukume tumindak sapa nandur bakal ngunduh utang bakal nyaur sing nganggo bakal sing gawe bakal nganggo ing atase aku mung rekoso mikir beteke mung mikirake lah kok ngetokke siuhe dupeh lagi dadi pangwasa Pangwasa Kinarya Gada Narada pun mboten gumun Adi Guru Narada pun mboten gumun nunggak waru Narada ora melu-melu minggat to kono anggepe apa kayangan Narada panggah jalan anggepe apa pun mboten usah dipun pikir Narada minggat ya wis ben minggat Narada ngalih ya wis ngalih jek akeh wong dewa-dewa sing arepe daftar iya Durga iya pun mboten usah dipikir dewa Narada melah ngelek-ngeleki rombongan dewa liyane do bagus-bagus dewa liyane do cakra-cakra ya Narada dewa kaya ceret pun mboten usah digandoli kowe mau ngomong piye kowe mau ngomong piye ngelokne aku dewa kaya ceret ngono lho mangsamu aku wis sadon wong aku jek tekan joglangan ngono kowe ngelokke aku dewa kaya ceret kowe ora ngilo karo raimu kuwi wong dewa kaya begenggek ya ampun pukulan dilane kaya genggek pukulun lah nyatane ngono tenan apa ora nggih lah iya nek iya ya wis ora usah bengak-bengok ya ampun mumpung payu kok matur nuwun nggih pukulun Paduka sampun minangkani pamundhut kula ya ampun Paduka nek pun nuruti karepe anak karo bojo saya mundak suwe kok saya mundak bagus saya mundak suwe kok saya mundak ganteng ya ampun asu melok-melok Durga kula dawuh kepiye sabanjure ngaten pukulun kula tetep boten percaya kalian tingkah lakune Brama apa pancen bener-bener Brama tega megatne katresnane medhot katresnane anake Dresana kalian Janaka lah banjur karepmu kula badhe tututi Bathara Brama kula dombani saking kadowan mangkono nuwun nggih kula ngaturaken ageng panuwun kagem Paduka pukulun dene sampun minangkani pamotahipun Dewa Srani kalian kula pamotahipun kula pun Bathari Durga anggenipun Paduka badhe jodohaken Dewa Srani kalian Dresana ya padha-padha Durga padha-padha menawi mekaten sego kupat sego liwet ora liwat andum slamet iya tuku dawet sak cendole katoke ngapret ketok kowe ngomong apa kowe mboten kula pamit kanthi jiwaning sinatriya
Kanthi jiwane sinatria kula badhe pamit kula tututane Brama. Apa pancen bener-bener tega medhotne katresnane Janaka lan Dresanala. Duga gina wong ati-ati aja nganti kene. Guna
walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren luwih dhisik ya ana nganggo unjal ambekan ngono ya mak iya. Mengko perkara lakon banjaran wis anggeni kena dirampungke sak rampunge limbukan. Iya. Sing baku aku karo kowe anakku limbuk ngaturke apa to wigatine awake dhewe tinimbalan sowan. Ngono. Iya, iya. Nanging sadurunge matur sing akeh-akeh, heeh. Kang Sarta ngaturake tetembangan kang maneka warna luwih dhisik sing angka sepisan. Ya kuwi ngucapake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Ngono ya mak iya. Ya mung saka berkahing pangeran becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Iya. Moga tanpa berkah kang sarta kenikmatane Gusti Allah, aku karo kowe anakku limbuk bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Oh iya. Iya ya mak iya. Iya. Banjur bengi iki dalam rangkaian adicara apa kok katon leh gayeng gumarenggeng mak. Iki ngene nok piye? Bengi iki adicarane tidak lain dan tidak bukan iya. Ya kuwi bersih desa. Oh ngono ya. Utawa ana sing ngarani nyadran. Ha iya. Ana sing ngarani sedekah bumi. Heeh. Siji panggonan, siji leh nyebutake, siji desa mawa cara. Heeh. Ning kabeh kuwi pada intinya walaupun berbeda-beda namanya, tujuannya utama tetap satu, yaitu adalah ungkapan dan ucapan rasa syukur. Oh ngono, ungkapan dan ucapan rasa syukur, syukure para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing desa Kenep. Oh iya, konjuk marang Gusti kang murbeng dumadi awit saka kabeh kang dadi keberkahane, awit saka kabeh sing dadi kenikmatane sing diluberke ya kuwi lumantar para warga masyarakat kang lenggah ana ing desa Kenep. Wo ngono dadi intine bengi iki tasakurane para warga desa Kenep ya mak pancen bener kaya ngono. Ternyatane wong syukur ki maneka warna carane kok nduk, maneka warna tata carane. Ana wong syukur kanthi ya kuwi pangucap utawa lisan. Iya. Nek wong muslim ya kanthi ngucap alhamdulillahirabbil alamin sing mengko teges sedaya puji konjuk wonten ing Gusti Allah ingkang ngregem jagat menika. Iya. Kuwi syukur secara lisan utawa pangucap. Ana wong syukur kanthi cara ya kuwi sujud. Nempelke bathuk ana ing bumi. Iya. Kanthi waosan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ngono ya. Ana meneh tata carane wong syukur ya kuwi kanthi nindakake apa sing dadi perintahe lan ngedoi apa sing dadi larangane. Dawuhing Gusti amar makruf nahi mungkar. Amar tindakno makruf perkara sing becik, nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Oh iya. Banjur sing pungkasan tata carane wong syukur iso uga kanthi cara dana rasa. Dana rasa, dana kuwi weweh rasa wis ngarani nyenengke wong liya kuwi ya termasuk salah satu bagian kecil dari tata cara anggone wong syukur marang Gusti Allah no. Oh ngono iya. Iya ya mak iya ngestokke dawuh mulai ya nak tidak ada salahnya dan sudah menjadi kewajibannya awake dhewe sakanca. Yen awake dhewe sakanca ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak. Oh ngono iya. Ngaturke panuwun kunjuk sapa mak? Kunjuk pepundhenku sing wis tak anggap bapakku dhewe. Iya. Bapak kepala desa utawa Pak Lurah ingkang mimpin bawat pemerintahan ana ing desa Kenep ya kuwi Pak Joko Santosa. Iya. Iki sing jenenge wong liya manjing dadi sedulur iki kaya ngene iki nok. Oh ngono aja. Ngaturke panuwun dene awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata wis nampa kapercayan utawa kapitadosan
kinen gelar kelir gantung gong atur lelipur paring hiburan kanggo para warga masyarakat desa Kenep. Pancen kapara nyata kok nok. Iya, Ternyatane awake dhewe ya ora sepisan ji iki sowan kene. Ngono, heeh. 2 tahun kepungkur awake dhewe ya sowan mrene. Ngono, heeh. 2 tahun kepungkur, alhamdulillah iki iso sowan meneh mrene. Iya, heeh, nyambung tali silaturahmi, nyambung tali paseduluran kok karo para pepunden-pepunden, dulur-dulur, kanca-kanca kang mapan ana ing desa Kenep. Wah, hebat-hebat luar biasa, heeh. Aku mung manut perintah agama kok no. Iya. Sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi? Iya. Ngaraketke tali ning paseduluran, heeh. Pak insyaallah bakal dijembarke rezekine, didawake umure. Allahumma amin. Heeh. Pancen sing disusuwun ya kaya mengkono. Heeh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Iya. Penadyan sore mau udan ning bengi iki alhamdulillah diparingi tingkas. Alhamdulillah. Iya, Sore mau wis diudani no. Sore mau wis udan deres grejeh wae udane awet alhamdulillah iki wis pinaringan tingkas. Wis tak gawake kok no. Mbok gawakne apa? Tak gawake sinden spesialis penangkal udan pojok dhewe kono kae. Oh iya. Oh iya, kayak spesialis penangkal udan. Oh iya, nek ora ana kae udan terus ki sewengi no. Oh ngono, iya, iya, luar biasa, heeh. Kembali ke benang merah, heeh. Biyung arep ndongake apa? Kunjuk marang para warga masyarakat kang mapan ana ing desa Kenep, heeh. Kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara bersih desa. Dongaku banyu mili no, teruntuk warga masyarakat Kenep. Iya, Muga-muga sarampunge seluruh rangkaian acara bersih desa. Iya. Desa Kenep dadi desa sing baldatun thayyibatun warupun ghafur gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja. Oh ngono, heeh. Dadi desa sing murah sandang lawan pangan cinaketok ing kamulyan tinebihna saka bencana alam. Allahumma amin. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene.
Pada malam hari ini, no? Iya. Uga disiarkan langsung. Oh iya, ya kuwi lumantar channel YouTube Astabrata Media. Oh iya, dadi iki sing kepareng mirsani kang uga memantau, ora mung kepara kang ana TKP utawa lokasi. Ngono ya. Ning iki uga dipirsani para sutresna budaya Jawa, pecinta wayang kulit, penggemar kanca-kanca sanggar seni Astabrata. Oh iya. Uga melu uyung-uyung anyeng-uyung melu ndongake warga masyarakat Kenep anggone duwe gawe ya kuwi bersih desa utawa nyadranan. Oh iya ya Mak iya. Alhamdulillah berkah kanggo kabeh ya Mak. Berkah kanggo kabeh. Iya kepara awake dhewe mau akeh sing WA, terutama para bakul-bakul, takon jadwale awake dhewe ana ing sekitar Nganjuk dan sekitarnya. Iya, Mas Akbar kapan wonten jadwal teng Nganjuk, jadwale dereng medal. Oh ngono. Kula nyuwun, kula tak wacakne kene, diwacake no. Iya, sesuk awake dhewe sesuk bengi sesuk bengi ning Talun Rejoso. Oh sesuk bengi Talun Rejoso ya tanggal 14 Mei ana ing Sombron Loceret. Oh Sombron Loceret. Terus tanggal 16 ana ngendi? Ana Tampang Wilangan. Oh terus disambung meneh tanggal 17 ana PG Lestari. Terus 22 ki wayang virtual ora usah do ndelok iki. Terus tanggal 31 ya kuwi ana ing Mojoseto. Mojoseto ya, Mojoseto ngundang ya klebune ya Mojoseto iki. Iya, monggo kagem kanca-kanca bakul mengais rejeki bebarengan kalian sanggar seni Astabrata. Sadurunge ngedeki bintang tamu, iki ana layang sing tumibeng pangkon diwaca. Karben karenan ing penggalih godhong tela wae bisa gawe lega, kenapa menungso sesamane manungsa ora bisa dadi lega. Oh iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mbak Limbuk. Maski RM. Wah, RM rumah makan. Ya. Akbar Syahalam sarjana seni mugi-mugi Astabrata tambah mumbul laris lan menyala. Wah ya. Kula Bapak Romeli penggemar berat Astabrata niki kula nonton lewat live streaming. Kula asli kelahiran dusun Kenep tapi sakmenika manggen dhateng Samarinda, Kalimantan Timur. Lewat serat ingkang kula titipaken adik menika kula nyuwun utawi request gending utawi lelagon setunggal seriuning dipun prahmeaken nggih ketoprak angka kalih gala-gala. Duet Mas Victor dan Mbak Beatricia. Wah gajekane. Angka 3 gemati. Pun boten patek gemati niki. Angka 4 tuh nggih caping gunung ya. Gending utawi lagi menika kula aturaken dumateng setunggal sedaya warga dusun Kenep monggo sarengan mirsani ringgit wajol dalu menika ngantos purna dumugi rampung injih nggih. Ugi katur Bapak Kepala Desa Bapak Joko Susanto dan segenap perangkat Desa Kenep semoga selalu amanah dalam menjalankan tugas untuk melayani masyarakat khususnya warga Desa Kenep. Parian Mas Akbar, kecap campur santen janur godhong klopo 1 tambah 3 4 6 kurang 1 5 pitik walik sobo kebon cekap semanten atur kawula mbok bilih lepat kula nyuwun pangapura. Wedhe. Ya. Tak bales no. Ya. Ndondong kayune tekik. Demek bokong liru demek.
Anjinge ya. Iki ana sinden penanggal udan. Ya. Gitu deh. Wah, jangan lama tidak jumpa malah munda ayu ya ampun. Peh romangsaku prei nyinden terus dadi trias. Iya. Ayo kon ngadeg sik menyapa Bapak Lurah Kang sarta menyapa para warga masyarakat. Mbak Manuhara Mijil saka Madiun. Ayo, kota Brem no. Ya, seperti apa iki? Sing guminyak wae nggo mecah sepining swasana. Praon. Semoga jumeneng, serampat. Oke, serampat. Wah, ngono live streaming-e dikake. TikTok, live TikTok. Iya, muga-muga entuk paus. Iya. Yo, serampat ke, Cok. Yuk kanggo ngurmati Mbak Manuhara. Monggo, Mbak Yu. Yo. Ini Deni operator ini. Alah mlakune. Iya. Ayune. Jian. Iki jane perawan kok ngendi to, Rok? Wilujeng dalu, Mbak Yu. Heeh. Ngaturaken wilujeng dalu Kang Mas. Ada suarane leh feminim. Napa nggih? Ketok lek merbawani mriyayeni. Lho. Kok iso njegok ki lho. Kirek kok piye kok. Ngapunten. Mas Mike kaya biasane wae, Mas. Kaya biasane, Mas. Setelane kurang piye? Kurang tribel apa kurang ngebas? Ditambah ibas kok ndarani aku lanang. Oh, mboten lanang to? Sing ngomong sapa tak tabukane. Wong ngene iki wedok asli kok ya. Oh, wedok asli. Ngapunten. Salaman. Nggih, Kak, kurang cedhek nggih. Iya, Ki nggo nyokot. Kirek apa piye kok? Nyokot ndak iso ya? Mboten ngemut, Mas. Gak aku. Aku nek dicokot nek dimut ora perkara jijike ora. Napa, Mas? Krihe. Kimochi. Iso kimochi. Ayo salaman sik. Oke. Selamat malam, Mas Victor. Mas Akbar. Lah ya Mas Akbar kuwi adike Mas Victor. Iya. Iya ta ora? Ya wis ora apa-apa. Nggih alhamdulillah. Apa kabar Mbak Manuhara? Alhamdulillah baik, Mas. Lama sudah tidak jumpa. Lamis
sekali. Bagaimana kabarnya lama tidak jumpa ini? Piye tanggapannya rame ora? Alhamdulillah Mas, usum udan-udan jembrot. Jantenan. Tapi sampean sepi tanggapan riase usum wong manten jalan. Aku usum manten, usum tani, usum mopok. Aku ki sembarang-barang. Sembarang kok mbok tandangi. Iya, terus nih golek sandang badok kok. Tapi tenan kok Pak Bu, kula niki nek kali Mbak Manohara niki pun nyemet dulu. Pun biasa. Nyemet. Gandeng renteng-renteng. Aku sok request yo Mbak Mano. Apa, Mas? Aku sok nek dadi manten Kok sida to? Sok. Karo sing ngendi? Karo kek gak sida ngono kok. Ya karo mbuh jodone rong-rong. Penak ki karo banci ya, Mas, tenan. Lah nggih ta Bu nggih? Wis ora metengan, ora nokone sotek. Hei! Lho tenan. Lah engko malah nek lagune no nek. Lagune apa? Nek aku rabi karo banci. Coba lagune piye? Atute aku sing luput kok kleru dalan entut. Aku kok ngono kuwi lho. Aja nesu to sayang, aja nesu. Aku. Bangsaku. Tenan aku sok nek rabi karo sing wedok riasana ya. Oh, sing wedok. Ya sing lanang barang no ngriasi aku barang no. Oh ngono. Ayo no. Sida rabi karo wedok. Ya wedok. Oh, wedok. Wedok. Alah, ngono. Oh, gak sida karo banci. Gah. Wong wedok ki nglarani ati, Mas. Oh, wong wedok iki larane ati. Mending karo banci. Nek banci iki malah Menakni. kok iso malah menakne iki lho. Oh, kandhani enek lagune lho. Lagune piye? Tipung tok, Mas, karo ecek-ecek, Mas. Karo bas. Bas. Pakmu jentit. Pakmu jentit. Pakmu jentit. Enyah. Pakmu jentit. Enyah. Pakmu jentit. Iki lho. Pakmu jentit. Entekno, Mas. Pakmu jentit. Piye to? Amite iki kapan? Lah ya ki senggaan. Kok gur nyah-nyoh entekno nyah-nyoh. Ya mau kok ki senggaan kok ya. Masane. Mungkin lho kancaku Jerman ngingeti kok adoh ki lho. Jerman. Endi iki sapa to? Jajare Pak Tukiman. Sapa? Jerman lho kancaku kok ya. Ndajal. Ayo Mas, yo tarik Mas. Mas Victor. Iya wis. Nah, lah. Cek cilik wis golek duit. Asik. Permisi Pak Lurah. Judulnya apa iki judulnya? Judulnya Kapusan Banci. Kapusan Banci. Ayo. Bersama mana? Mana ada Akbar. Ya. Ora iso manak wonge nek manak Feni. Ya. Ayo yo. Masuk. Tapi 7.000 Mas. Ora nganggo kloso. Yo. Ora gatel kabeh. Pijet Mas. 10.000. 10.000. Nganggo okana. Panas. Bila tak ada janda terpaksa waria, rasanya sama, cuma tempatnya beda. Piye to? Janda karo waria tempat piye, Peng? Bila tidak ada janda, terpaksa waria. tapi rasanya sama. Cuma tempatnya beda. Lah nek janda ning ndi tempate? Lah karek kowe pengen ning ndi? Masa kaya wegah aku urung-urung kok wis ngono. Kowe iki aja ngono lho kok. Maksud- Tergantung aku ki urung genah wong wedoke piye, wedokan piye. Aku nak dalang sih suci urung kabon wong wedok. Pret. Wong pacarmu wae aku kok. Hei! Apa perlu tak buka ning kene? Ora usah tak kuwaplok. Ayo. Ayo. Ora usah. Jarene aku gelem dirabi Mas kae lho, tapi ya ngono ben nakale ben mari sik. Jare ngono. Apa perlu tak onek ning kene? Ora usah. Live streaming lho ngawur kowe. Ayo. Mangkane karo banci wae aman, ora resiko. Aku gelem rabi karo Mas kae piye? Aku gelem rabi karo Mas dalang kae. Sing penting engko nek wis nakale mari, jare mending ngono. Lah sampe obongko kaya ora mari aku. Wong wis kelakuan kok kon mari. Tapi ya kaya Pak Lurah kene iki lho, wonge apik contoh. Pak Lurah. Saestu. Matur sembah nuwun nggih Pak Lurah, Bu Lurah, alhamdulillah lho. Pak Lurah ki dicontoh karo Bu Lurah runtung-runtung. Runtung-runtung. Diketokne. Nek omah-omah sakinah mawaddah warahmah ngono kae. Nggo contoh, Mbak. Nggo contoh masyarakat lho. Iso merakyat nglumpukne masyarakat sak menembane. Padha mlumpuk dadi siji lho.
Sampeyan yo sapa-sapa sik to. Ya tak sapa alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ibu-ibu. Alhamdulillahirabbil alamin. Oh bapak-bapak, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bapak-bapak ibu-ibu. Aja nyedhek-nyedhek rono lho ya. Nyapa? Dadi tambel lho. Mosok ngono nggone wong mendem. Ora. Alhamdulillah ingkang teng mriku matur sembah nuwun. Tamu undangan. Tamu undangan ingkang sampun rawuh nggih. Alhamdulillah Pak Babi. Kok Pak Babi sapa? Lah tulisane Babi. Oh ene wilang. Oh Pak Babi. Pak Babinsa, matur sembah nuwun. Sampun nenggani nggih, alhamdulillah. Oh Pak Profesor matur sembah nuwun, sampun rawuh, alhamdulillah. Lajan. Ndongakne apa Mbak Mano? Ndongakne mugi-mugi nyapa ndongakne aku dhewe ya kaya ngene rupane kok arep ndongakne wong. Ya elek-elek aku ndongak-ndongakne ya, Mas. Ayo no. Muga-muga warga masyarakat. Kenep napa iki? Kenep. Oh kenep nggih. Kenep. Kenep kecamatan pundi menika? Loceret. Oh Loceret. Alhamdulillah mugi-mugi warga masyarakat Kenep sedaya pinaringan yuswa ingkang barokah. Inggih, rezeki ingkang barokah mugi-mugi panenanipun sedaya mugi-mugi saged berhasil ngoten nggih Mas. Leres. Mengke taun ngajeng saged nanggap wayang melih. Amin. Ora ketang kaset. Ya ora marem. Lah nek danane ra nutut. Ya ora Pak Joko. Mangkane didongakne muga-muga pertaniane kuwi melimpah ngono lho Mas. Deloken to. Wah, penonton pecinta budaya ki nglumpuk tumplek dadi siji ki. Alhamdulillah. Hanya menunggu dikau seseorang. Masa aku mung ning jero ya ngono lho Mas. Ning jero nyapa? Foto ae. Sing ngejak foto sapa? Ibu-ibu, bapak-bapak. Enek bapak-bapak ki tok isah-isah barang tangane cek sabun tok duwemeki aku. Hei. Iki lanang wedok, iki lanang wedok jere. Piye to wong ki aku. Masa buktene duwemek ngono. Tenan duwemek iki lanang wedok. Yo wong kok ayune kaya ngene batin karo bojomu ya ayu aku ya. Bae. Batin. Iya batin. Ya tapi ya alhamdulillah loh Mas. Warga masyarakat delok Mas padha mlumpuk sedaya. Mbak pilih wonten pamundutan lagu Mas. Lho, ini permintaan dari Pak Kepala Desa. Pak Kepala Desa jenengan pun salaman apa dereng? Sampun, tapi dereng lami. Ini tadi kelihatannya ada miskomunikasi. Oh, begitu. Sik mikir dan ini Den. Ketoke sentimen kok kuwi operatore. Sentimen wi operatore mik keterake karo kowe sentimen wiwit sore diancam. Mas Deni nggih. Aja ngono lho Mas tak pegat lho kowe engko. Walah bojone operator to, Pak. Bojone operator. Elek-elek bojoke operator lho Mas. Sing topinan putih niku lho Bapak Ibu bojo kula. Nah. Niku duda mung dikuak bojone sing nemu kula Mas. Iya ya pancen dikuak bojone tenan. Nggih tra dikuak bojone tenan rupane ya kaya ngono lho Mas. Lagi ketok wong lek ya tak openi gitu. Tapi kelebihane operator ya apa? Kok iso mbok milih dalang, mbok milih gubernur. Wong sampean ya mono rek. Dalang. Hah? Nek sampean gelem aku tak samene wis. Kowe milih sapa? Jadi membukan dalang nek sampean gelem tak sampean ae. Aku nek karo sampeyan ora roh carane lho. Engko tak dudahi videone. Ki piye Pak Lurah ki wis Pak Lurah kan minggah no. Kelihatannya ada miskomunikasi. Nggih Pak Lurah disepoti no. Seperti apa? Sepoti nganu Mas. Sik diben digolekne Mbak Mano. Sik kijing miring. Uyo. Senengane Pak Lurah mergane miring. Nek mlumah pun biasa. Kijing miring. Pak Lurah wong taat. Ayo mbakmu. Ya monggo sepoti Mas. Ya. Coba kaya apa kijing miring. Monggo Pak Lurah, Pak Kepala Desa, Pak Joko. Katuran minggah ngancani bidadari tercantik. Tak jembote ya Mas ya. Dijemput. Yo. Monggo. Kan nyilih sandal sing kaya prau ki aku. Mangga Pak Lurah. Lewate pundi? Oh lewate mriki. Ayo yo. Bayo. Sinden sobo pawon bareng. Mangga. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Tergandeng ngemat tebu. Yen ra dijembing ora iso mlebu. Pak Lurah,
Monggo Pak Lurah jenengan jembeng Pak Lurah. Jan ketok kaya manten tak sawang kok kono. Masuk Mas. Kaya Mimi lan Mintuna. Bisa kaya Bu Lurah aku ya. Jan pantes. Aku umpama dadi Bu Lurah kenep no piye ya? Oh pantes. Pantes. Pri pantes napa mboten Bu? Pantes. Rabi mulai Pak Banci, Pak. Wambune wangi. Wangi wong piye to ki kok dagangan kok ya. Ampun wangi nih ya ampun. Parfumnya dari Jerman kok. Kalah. Oh. Disapa Mbak Manu? Nggih, sugeng dalu Pak Lurah. Sugeng dalu Mbak Manuhara. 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 Apa artinya apa iki? Manuhara niku artine udel menduar manahara, udel mengisar manuk ungkuk. Iya. Pak Lurah ki barang manuk-manuk kok seneng to prasaku. Pripun Pak Lurah? Anu puas napa mboten ningali? Puas. Puas. Aku anu delok iki. Delok kalau Persil. Oh, ngoten. Nang YouTube iki iso mengo, iso mingkem, iso mengo, iso mingkem. Oh, mengke to cobi jenengan ngakne. Aja aku sing ngakne. Mboten napa-napa padha lanange kok. Aku sungkan itu. Sungkan lho Pak Lurah sungkan. Mboten napa-napa. Ampun semerep masyarakat jenengan ki nek kula nggih lanang. Iya, lah ngono lho. Nah, ora nek meteng. Aku karo aku karo Persil ngene, mengo mengkem. Oh, berarti jenengan praktekne teng dalem. Nang kasur tak praktekne. Pripun mengo mingkem. Lah terus terus ibuke penak sing mengo apa sing mingkem? Rahasia. Sik to, Pak. Dipraktekne. Sik to. Iki maksudnya lurahe ora duwe gawean. Kok iso praktekne mengo mingkem. Maksudnya ngene Bu Cange Malimbu. Maksudnya aku ndelok YouTube iki kan itu Mama Manuhara. Nggih. Karo Persil. Nyuwun ngapunten nggih. Persil. Persil. Apa tuh? Percil. Percil. Nganu persisil. Sing bener pringsilan. Iya. Sik to sabar. Nggih, sabar Pak Lurah sabar. Dadi wong sing sabar ta. Nggih, innallaha ma'asabirin artinipun sabar diitek-itek kancane. Wong sabar kesabaran ya ora apik lah. Wong sabar terus diitek-itek kancane tenan. Pripun Pak Lurah komentar sepatah dua patah kata pagelaran malam hari ini disapa warga masyarakatnya. Aku tak anu sik aku tak mewakili Bu Lurah. Oh iya, dadi Bu Lurah. Tok men Bu Lurah, tok men. Ya Allah. Masya Allah. Bu Lurah ono Ibrahim. Bu kebagian. Bu Lurah niki lho kok. Yo sabar ya Allah. Sik to ngusih. Monggo ya. Iya sabar. Nyuwun ngapunten lho Bu Lurah asli. Hanya Bu Lurah asli. Anak Bu Lurah kira cemburu ora nek padha lanange. Arep ditokne apa ya. Ya. Bar ngene iki. Sik. Wis ki engko turu njaba tenan iki Pak Lurah. Kak. Bu Lurah iki wis ta. Alah mengki nek turu njaba mengki ngekos kali kula. Nanti.
Non? Nang ndi? Kok iso teko nang ndi lho? Kok iso teko nang ndi? Lah nyapa urusanku karo Pak Lurah? Ben to. Jadi takon kan harus dijawab. Iya betul. Manut jenengan Pak Lurah. Takon ya harus dijawab to. Aman. Iki pripun to iki? Salah, aku kok menang salah. Nggih. Biar tidak ada dusta di Di antara. antara kita. Aku tengono Pak Lurah. Hei, Tenan. Ya jan tenan. Pak Lurah ki ya gemes kok. Mary aku dipencot Mary lho sungkan aku. Mary aja nginget iki. Mary jilbaban aku ya jilbaban kok. Lah ya Mary kita diamput tok batore. Batore ra jilbaban kono kemuayut brungkusan dhewe kaya gedang timbu ayo anu sambutan sik. Ayo ya sambutan sik ya. Didampingi Bu Lurah. Nggih. Nuwun ngapunten nggih. Iya. Meneng. Sepindah nggih. Pak Lurah pribadi mewakili masyarakat juga minta maaf yang sebesar-besarnya kepada Bu Cange, Mas Heru dan Lho kok Mas Heru? Loh, Sik to. Seto. Nggih. Sik Mbak Mano. Asta Brata iki banyak anggotanya Lah, kok iya. Mas Heru sing disebutkan ini. Mas terakhir ki ya banci yo. Seto yo kru Astabrata. Oh, iya, Astabrata. Ya Allah, masukku sing pertama kenal Mas. aku karo Mas Heru. Oh, Mas Heru betul. Menengo kowe iki, menengo. Iya, Kowe iya. tanpa Mas Heru ra mungkin kowe tanggapane kene. Betul sekali. Mergane kuwi blantik. Iya ngono lho. Yo. Ayo ya lanjutkan ya. Kondi ki mau. Lah ya aku dhewe ya ora roh kok. Wong sing sanjang jenengan kok. Minta maaf, saking minta maaf. Pak Lurah minta maaf Iya, iya. kepada semua nggih. Nggih. Semua ki Bu Cange sama Astabrata sama timnya nggih. Aku tak penterjemah ya. Ya. Aduh. Minta maaf babakan apa? Waduh, tahun kemarin kan yo sing salah Pak Lurah. Tahun wingi sing salah Pak Lurah. Boten. Cek to, menenge kowe gungru critane ya. Lah ra roh ya wis. Oh, tapi kowe ngrungokno. Oh nggih. Penting transfer. Wis penting transfer. Cek to, Ah, winginane kan tidak apa? Jadi ya. Ya, nyuwun ngapunten ya Pak Lurah, nyuwun ngapunten. Sak kata-kata mewakili masyarakat dan Pak Kok ya Lurah. enek ula barang Ngoten nggih. Nggih. Jadi biar masyarakat tahu, Mer ya, biar masyarakat tahu Mary gitu. Tanggal 24 Mei 2024 kemarin ya. Iya. Kemayu wis. Bature omong-omongan iso mati plengosi iki lho. Mer wis rada ngadeg kene Rom. Nah. Rene yuk, Rene. Oh, ki istri muda, istri tua to ki? Gak apa-apa. Ngotri. Sepote yu Mary nganu Samboyo. Gak apa-apa. Samboyo. Astagfirullah. Radin mriko ana ya. Mengko nek dipek ya mengko. Yu. Jenenge mencoreng nama baik ta. Aku wis kudungan koyo ngene kok. Salahe kaya gedang timbu. Pun kersane Pak Lurah riyen ngendikan aku tak ning kene. Yo, manut aku mbok kon piye manut to, Gak sida rene we. Pun kadung kecewa berat kula. Ya wis. Cara wong aku wis bosok-bosok. Lho, terus ya bosok lho iki. Aja memper keruh suasana. Oh, ngono. Maksudnya bosok piye? Terus aku ki seneng kok. Nenek tanggoku padu wis seneng aku. Nomor 1 aku. Tahun kemarin padu. Padu. Pol. Sikil papa ditu beyuh. Piye? Mosok jajal Pak Lurah. Ceritane pripun? Lho, sampeyan gak ngerti ta? Enggak ngerti. Gak ngerti wong Mbak aku Mano, wanita baik-baik kok. Yang berlalu biar berlalu aja lah. Ya, Jangan- gitu aja, jangan- Pak Lurah. Wis jangan berlalu wis Betul, gitu aja. Gitu ngoten nggih? Ya. Oke. Wis saiki njaluk apa? Lah, piye to iki? Wis saiki sing ngene lho. Maksudnya iki sing berlalu biar berlalu saiki apa? Jaluke Piye to? Jare Mbak Mary kok saiki jalukmu apa? jaluke dikosne. Sing ndi? Lho. Iso sing Kula. Oh. Mosok Mary arep mbok kosne. Enggak, Enggak, gampang itu. gampang itu. Niki lho Bu Lurah terus Pak Lurah gampang niki lho. Kok ngono kok ya panasi to ya kira tenan yo. Malah tenan po yo roh. Wong-wong guyu karo Pak Lurah no. Tra yo guyu masyarakat jenengan roh nek lurahe kelakuane kaya ngono kok. Astagfirullah. Maksudnya kelakuannya baik. Kelakuannya Menghibur. baik ngono lho. Humoris. Menghibur, Menyenangkan, menyenangkan orang banyak. Dapat pahala. Dapat pahala. Apa nek jenengan menyenangkan janda? Piyuh. Oh iya. Bu Lurah niki lho Pak Lurah senengane menyenangkan janda. Maksudnya janda-janda tua. Oh.
dikeki sedekah sama janda. Oh, santunan. Oh, niku janda tua. Iya. Tapi janda muda nggih mboten jenengan seneng nih. Alah, tenane. Kamu ngapusi. Iki kok diingeti wong lho ora pantes iku. Engko jenengan Japri. Sopo sing dijabri? Janda muda. Lho maksudnya niku dikasih napa wawasan ngoten lho, Pak. Napa niki nyuwune iki lho, ditawani Mbak. Nyuwune mbok pilih nyuwun lagu napa, Bapak? Manut. Dulu. Oh, manut. Pilihno to, Mbak? Apa anu wis loro asmara? Monggo, lek terus manut tok milih. Ya, aku loro asmara. Oh, nggih. Ben loro asmara. Aja loro-loronen. Ki, Tak dongani monggo. jenengan sehat panjang umur kok Sehat, loro-loronen. sehat, Gitu. sehat, Ya, coba senam dulu. Parkir, Mas. Tipunge, Mas, tipunge. Parkir. Senam dulu. Ayo. Jenengan nek kersane sehat kula sukani resepe. Dicek sik. Nggih. Madhete dites. Ya, Mas. Madhep nanti. Yo. Madhep mrika. Ayo. Parkir. Ayo. Nah, ngeten, Pak. Ayo. Gak iso. Nah, ngeten Pak Lurah. Nah. Sakit mboten? Wes ora usah wi. Ketanya asam urate dhuwur kok Pak Lurah iki. Nyuwun ngapunten Bu Lurah. Ki Pak Lurah mek nyenengne margaku. Oh, ngoten. Ben warga kenep Nggih, nggih. dan hadirin ini ben seneng. Ben seneng. Itu aku kuwi. Nggih, nggih. Kula riyen tujuanku nggih ngoten. Cita-cita kula niku pengen gadah bojo lurah asine. Ngono. Saestu. Anu lho. Dadi lurah iku lak wis dadi lurah. Nggih. Nah, kuwi kudu siji Siji napa? sabar. Sabar, nggih. Sabar nek kula sabar. Sabar sa? Sabar. Dilarani wong lanang sabar. Apa padha lanange kok. Iya. Nggih. Terus Kudu ikhlas. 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 Pun biasa ikhlas torok wong lanang ikhlas lho. Kudu ngalah. Ngalah ampun biasa ngalah. Ya, Ampun biasa. ya somben jadi lurah. Oh ngoten. Iki apa? Aku sida dadi lurah kenep tenan aku. Lara asmara? Lara Semara nggih. Ayo. Iki wong ijen apa karo Lah monggo terserah. Lah monggo terserah Nek jenengan. setunggal 500 nek kali 1000. Mbak Mary ayo. Ayo. Ayo, ben Ayo, tidak Mbak. ada kecemburuan sosial. Biar adil. Biar Ayo. adil. Bojo loro kudu adil. Oh, njaluk sepoti, Pak. Ayo, Mas. Seperti apa yuk? Samboyo. Samboyo, yo. Seperti Mbak Medi ya, Mbak Medi. Yo. Ayo yo. Ayo yo. Mangga. Tres, mingkem tres. Ayo yo. Nyapa? Ngene. Tak ceritani. Napa ayah? Sabar to, Mer. Sabar, Mer. Ceritane aku itu dulu itu ketemu Mary itu tahun 2010 Teng pundi? di Kecamatan Loceret. Oh. Ketemu Mbak Mary pertama. Pertama Nggih, saya. nggih. Pertama saya. Nggih. Waktu perpisahannya Pak Camat Loceret, Pak Lisandoyo dan Pak Harono. Sekarang kan Kasat apa pi? Sapo PP ya, Mas. Saya Seto Mer. Itu ceritanya seperti itu. Kuwi kejare nyapu to mlengos dingeti Pak Lurah iki lho. Sabar. Kak Popo. Dulu itu Mary itu Mbak Mary ini. Sudahlah yang dulu biarlah Ya gak berlalu. sabar to, Mer. Cek to, aku ben ceritanya 2 biar tahun yang lalu sudahlah biarlah berlalu. 15 tahun, Mer. Boten nok sing paling nemen ya 2 tahun yang lalu. Ya itu jangan diungkap lagi. Boten. Pun Piye to yo apa tau ditengi Pak Lurah yo? lebih dari itu sakitnya. Ya Allah. Mer. Aku tengono to, Pak. Aku tengono. Mer. Tengono. Resiko jenengan ngebel kula. Heeh. Mer aku golekno bintang tamu sing kira-kira tidak mengandung resiko terlalu berat. Iya. Sing kira-kira iso memeriahkan dan tidak menimbulkan kecemburuan Nah. Bu Lurah. Betul. Terus kula padosno ngono onggrok niku. Iya. Oh, gak terlalu resiko. Nggih, ngoten. Jarene kok Jakarta. Lah niki wau mandhape mau lagi mudhun to Kula kok. nggih kolomben nggih teng Jakarta. Niki pun pindah.
Iki tenanan lho iki. Pangapunten Bu Lurah nggih ngeten iki ampun cemburu. Kak, Nini Lurah. tidak beresiko. Mboten beresiko pun kula taleni kok. Bu Lurah tidak cemburu karena kalau Pak Lurah manggung seperti ini perlu saya sampaikan. Nggih. Berarti ini bukan cuma ngomong berarti masyarakat harus juga memiliki saya. Nggih. Niki tandane masyarakat remen kali panjenengan. Iya, ini. Remen mboten Pak Lurah munggah panggung, Bu? Mboten. Cangkeme sapa kengkeh semuni? Kok masyarakatnya jenengan ane semuni ngono? Gar. Pripun, Bu? Seneng mboten Pak Lurah munggah panggung? Mboten. Cangkeme sapa kengkeh? Sapa to Mbak Mano? Pojokan niku lho sing kathah. Ning ndi to, Mer? Niku lho Jajan pojokan. tak tekonani. Pripun Bapak Ibu, remen mboten Pak Lurah munggah panggung? Mboten. Kaya lambemu kuwi kok. Ora kaya lambemu kuwi kok Rodokno sentimen. banter, rodokno banter. Oh ngono. Iya. Nyanyi, Pak Ayo. Lurah nyanyi monggo jenengan duet kalih ngono onggrok niku saya memberi kesempatan Kak. pada jenengan. Ya oke. Terus bisa nih waktu pertama kita ketemu itu jam iso dadi to, Mas? Dalam Saged niki Iso saged. Wah, ijen pelecehan iki. Niki bogone Wis jaranan. cemburu ora kon nyanyi malah kon dadi. Bukan dulu wis dadi. perasaan seorang laki-laki ternyata sekejam itu ya. Lah Alah, ada oh, iya, ngono padha-padha emang. bojone tukang son kok iram. Alah. Kalah bojomu nunggusan kalah. Ya lah apa? Lah ditunggu ya dibong Ternyata semot. begitu ya Cai neng guri. perasaannya. Cai neng guri. Ternyata begitu ya perasaannya tukang son. Enggak apa-apa. Leras mero, ayo. Dia Mbak boleh Yoni ikut apa enggak ini Pak Lurah? Enggak, aku enggak mau aku. Gak mau ya sudah ya. Oke, oke. Biar